Riko la mono. Belum nyanyi. Teman saya di Sapa Selom bintang tamu nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanjeng Ratu lagi. Penyiarnya kampret lagi. Bakas lagi. Apa kabar, Pak? Ya sepeda moro cuman jam seger wae. Nah, suwira tolong ya bakas aku. Iki ajeng magening napa niki, Mbak? Ya apa sing kira-kira mbak iso wis. Napa, Mbak? Ayo, Bu. Kapengin gedhong aku to, Mbak? Ayo wis bener to. Jan. Yo awakmu lho bapakmu sing ngidapi aku lho kok saiki duwe turang lho kok aku malah kok udah. Nah, nggih, kula sing ngutang nggih, Mbak. Ya kuwi. Ngono. Menjengku, jare Mas Riko, dawa katimbalan kula Kakang. Kang Sotel. Onirene ora wae. Begini glengge karo perindune lah. Yang ndi iki? Halo. Yo mong riko siji-sijine arah. Iya. Mong riko. Angono ring jero angenan. Kirane iso taso. Gagasan noreng kano paringko Riko Mestine Riko ngerti iso Ngerti kok, Mbak. Riko Asik pindah. Baik, Raja Gombal. Raja Gombal, monggo, suger waras. Monggo, Kang Gombal. Tapi aku sabarene durung sontemokno arang welas goreng ati nriko apa mula welas sing ana Riko ngerti iso
kon kuatir nawi nawi serengenge pisan minu sing jameno miso kakak kene cuwi rasaran ya Uning dari Kang Dimas Tegijan. Halo Bang, di monitor Mas Dimas ya lagu Mas Dimas nyanyi apa? apa ya kayak menjawab kayak gimana sih Ayo. apa Dengar ini lo Mas nyanyi ini Mas. coba Mas Dimas Tegijan ini lho. oh kuwi to Nggih. Mas Dimas itu kican cakawane wis Napa? udan Udan. apa kuwi nek Dimas itu kican lho lali Kudu udane daerah Faru. ya kakek jawab apa Kaki jawab kok. iya ayo Mas Dimas kakek jawab apa nek sama lagi lali aku Rekon cuma kopi nih Pak Deh, rekon Kang AGS. iya mrene ya Kang AGS Kaki jawab kok. bener iki kantuk kican Dimas Iya koyo koyo iya Lek sing udan ki udan kangen. Lek Mas Dimas Tegijan udan kangen. Udan kangen banget Mas Dimas. kakek jawab apa ini sinten iki Kaki jawab apa lagu sama? lakonane nikaleko tayongane lara kok karo gak ketutup ngono ah cintae Semundi, sing tertutup teke teke mboten mlampah. oh nek mlaku ya ora ana diwaca sing tertutup Kaki jawab. Heeh. Iya, sing mlaku. kok dia Kaki iki jawab, kowe pernah dadi bintang lho. lali mu Iya ta? oh jane kulitan wis Kaki jawab. lali aku suwi ora nyanyi Ndi, Mbak? jadi jane Iya, iya mlaku tapi karaoke apa ora sik dicek. iya bener ini Oh, nggih, karaoke. Jan, ndi mau? Semane kok ilang. Alamatnya pinggir ndi to Pak Dik iki, Kang AGS. alang berjal ngidul nggonku ngene bakal ngidul Mbak Gaul lurus, marina nek pertigaan kepundungan, warung makan Gajauling sampai belok ke kiri wes. Kuwi sampean lurus ngidul mentok sampai teko Sagar. Perbatasan. Dek, Dek wis nati, jauh Dek. Kamu Dek wis nati yo kene. Men Kang Kaceng jauh. lakonane mega ayo ngane belaras sempal mulo anak esok Anak emak. yo kari ayu temenan Sik. karyo landep dirike manis seru esemane atine sonjeng kuat Ayo Kang Budi. kepengin kake nyade Nyanding tok. dicume sing kuat nogoro sodemen nyariko Kanjeng Ratu to etane
rasane dunya sing ana maning ora sunung kanggo rika gage jawab ati iki nyak yo lega lakonane mega-mega tayongane belaraka sempat mulo anake sapa yo kare ayu kamenan kare yo langga pirike manis seru semane atine sensing kuat maning kapengen kake nyande isun wis kuat nyoko rasa demen riko Lah kok gampang mana deh jadi mati ya berarti metengan. Sarapan kan sego pecel iwak payak telur dadar jenis jagat rondo nggih tinggalan. Duetan di bakule dhisik Pakde nomor rondo. Aduh Dek Kang AGS. Ah ngantuk jare Pakde. Kono ben ngantuk ae bener. Riko laku tambah dari Kang Budi. Iya Mas Stella. Uga tak bisa nyanding riko tunggu turutan kaya padang rasane dunya sing ana maning walatun mung kanggo riko gage jawab ati iki nyake yo lega gage jawab ati iki nyake yo lega Sik. Riwayat dongen request dari Kang Budi. Brek dari Kang Rayan, nggih dawuh. Pedhot ler batin dari Kang Budi, yo sik to sabar, Bek. Bakule mumpung semangat Pakde asik nih dari Kang AGS. Bu, lek bakule tambah semangat. Mulai bakule gak semangat di sini nyanyi rasa-rasa ya ta. Kapan sih bisa dari Kang Budi? aku sing ngomong aku pengen aku bisa Karena guys, gaul oleh bakas nih lho, monggo jenengan nyusul. ya kuwi Kok tambah seger breng jere layan, heeh seger du. Mi jene nyamuk ge dawuh. Ya aku sedek langsing ki sapa tak seger du nemen. Jajak hadir Mami dari Mas Andre, nggih, makasih hadirnya Mas Andre. Pripun Mbak, niku wau request enten sing saged napa mboten? ora ra iso golek sing rada-rada iso aku ya Request riwayat. Jajal anu nang Monas, ke Monas. Oke. Jadi njaluk duit ke awakmu ya. Jalan-jalan lah. Heeh, terus ngecakmu. Kang AGS kok sampe njaluk. Kang AGS. Njaluk duit itu. Nya. Jalan-jalan yang Monas lah. Oh, nek kelarin sepurane lho ya. Sing. Ya saya loken Mbak, teko Kang AGS, tapi teng Facebooknya sampun lengkap ya alamatnya. Jangan buka niku. Profil Kanjeng Ratu niku jangan buka. Jauh-jauh Kemana? kita ke Kanjeng Ratu saja.
jegrek ya poli nundreng. Mencari hiburan malam ini. Jangan jauh-jauh, kita ke kantor lalu saja. Marilah pergi sekarang saja. Kita menyanyikan karaoke bersama. Atur. Aduh deh, udah lo pesati, sudah pagi. Jangan karaoke bersama atur gak breng. Mbak rindu daripada jatuh rindu. Semoga segera bertemu ya, yang lagi rindu-rindu. Ada apakah kiranya di Monas hingga kau mengajakku pergi ke sana? Apakah engkau benar belum tahu? Belum, Bang. Di kandang ratu karaoke sak senengmu. Oh, bisa joget, Bang? Iya kayak kamu nek poli kan lho breng. Penyinyilan ngono kae. Dia jogetnya seperti manusia, Ya Bang. Allah kae. Terus musiknya ada nggak, Bang? Karaoke kabeh musik breng. Ah, lucu dong ya. Melutune. Ayo kakak turune. Mencari hiburan siang ini. Kemana, Bang? Jauh-jauh kita ke kantor satu saja. Marilah pergi sekarang saja. Kita menyanyikan karaoke bersama. Antara cinta wade dengan AGS. Orang-orang Ada. Sepil bakule dok, terima kasih. ingin nekat aja mau gawe gitu. Ada apakah kiranya di Monas hingga kau mengajakku pergi ke sana? Apakah engkau benar belum tahu? Belum, Bang. Ada air mancur yang pandai berjoget. Bisa joget, Bang? Apakah kau tak percaya? Iya, jogetnya seperti manusia, Bang. Ya seperti manusia. Terus musiknya ada nggak? Wakan. Pakai. Oh, asik dong ya. Lu sekali mencari hiburan malam ini. Jauh-jauh kita ke Monas saja. Marilah pergi sekarang saja. Kita menyaksikan air mancur di sana. Iki nggawa dangdutan ya mereka. Ya penak. Capek mau wepot gak karu-karuan. Mas, sudah melandap, ye, dawa. Aku sana Mas Rian. Aduh deh, jadi hati sebelikiti. Iya deh, asik deh Mas Hadi. Gak boleh bening terlegi loh Pak De, dan asik nih sedekah AGS. Arep mampane tadi dikongso dhisik, tadi legi. Pripun Batra saged? Rawur rawur. Oh, betul saged ngapunten nggih Kembang Sempujo. Iku apa nane Dimas ya Kembang Sempujo? Nggih. Dimas tuh njaluk lagunya. Kembang Sempujo. Yang itu nane Dimas ya. Nggih. Si guru mana kan Dimas. Mas Dimas, masih ada kah? Ya bener Dimas tuh kita. Tambah manis toh, sarane Mas Hati. Lho lek manis ki tanpa pemanis buatan, dadi awet. Assalamualaikum
suwi tambah keruh takune jerone kaya banyu segara wira tambah wira kaya wirane samudra anggarai bateni sun Kesiksa. Gulane gula apa bos sedene Kang Hadi? Gula batu. Radio Kanjeng iki kawasan mana ho? Sedene Kang Hadi kawasan Sumberjo, Kepundungan, Srono, Banyuwangi. Mama, Bapak Woyo dawuh. Bakas apa temen Kanjeng Ratu ta Pak De teko Kang AGS. Nang sandinge. Iki kali bakas mriki. Emel jalan ucul yo Mbah teko Bapak Woyo. Ucul e pencang to. Nerak-nerak. Iya lah. Tolong riko tako masih omong sedelo nawi gawe ati nisun lego sajan ya sing bisa teko liwat woro gawa kembang yo kembang sempujo. Oke host, teko Mas Hadi nggih, monggo pinara. Manusia alami lho Pak De, bakule niku aku Dek tekan AGS. Asli yo Ayo saya suwi tambah jeruk tatune jerone kaya banyu segara wira tambah wira kaya wirane samudra anggarai batene sun kesiksa. Rambutmu kok tambah dawa Mas Rehadi Sulikiti. Yo kan biyen rambutku dawa lho Mas. Kok renyah men jeragan rondo ya mari goreng. Galati Pak Dianda lagune seneng makan AGS. Dan di kau bakal ngebatak loh kalau hati. Bakas monggo Mbak ngopi sareng teng Mbok Atim koyo biyen nika Mbak teko Cak Jion. Bonjir. Bakas Kalau- Bapak Boyo. Mas siang ten, nggih, selamat siang Kang Nur. Tulung riko tako masih omong sedelo nawi gawe ati nisun lego sajan ya sing bisa teko liwat woro gawa kembang yo kembang sempujo. Tulung riko tako masih omong sedelo nawi gawe ati nisun lego sajan yo sing bisa teko liwat woro gawa kembang yo kembang sempujo. Asik. Dinggo tambah dinggo tambah dinggo tambah yang ne ati nisun lego Wasik, wong ayu ngene iki jamune apa to, Mas Mas Hadi? Sak jamune ki ranti. Pun sehat matur lho Bakas tekan AGS. alhamdulillah lumayan. Sehat. Lo Mbak Iki jadi Ervina, piye sayang? Bakas. Jadi Papa Woyo. Halo. Aku mau ambil makan iki Mbak. Sadene Papa Woyo. Nggih. Di rumahnya arep gawe. Kirati adem. Sadene Mas Hadi. Yo Mas. Bojone sampean ben ana kiranti. Apa malih Mbak? Ya apa penemuannya itu dalam udara Kirati.
Kuda lari ya. Lah Galati. Galati dia Jalan bakal. muncul. Kuda lari berjalan muncul harus pakai genang. Malah kawan ini. Oh, Galati bakal. Yo bakal yo. Narai kan AGS aku dia. Ayo. Jadi dia si marai kan AGS. Lah ya awakmu kuwi bapakmu sing ngijami aku. Saiki sampe tak kuda. Ya kok juga anak dene gambreng ngundang pengulune. Yo saiki iki. Sampai panjang umur gitu, Ya Mbak. ya kuwi amin aku sing 80 tahun. Sehat selalu, Mbak. Tangga ki. Darang ojo. Senggrang-senggrang suarane. Ono parang jaluk kemangan. Mas Radi. Jaluk mobil. Kelak, Mbak, gue. Keren kejalan sugete makin keleran sering ngelumpian banyune makin kerewesan masih suka tenang itu sing kepengen banyu berlian bisa isun sing peduli alam isun angono ngomnya yo podo tangisan mikiri bapake kamu ripe sadalan-dalan. Ayo Wamanan, selamat siang. Oh, itu teman ya. Alah, ngono nih. Baik kok yang ngerti penyiar street loh jarine Mas Randi. Arep bang apa Mas Randi karena wong menikmati hidup nyanyi golek seneng kok kon ngarit. Ya dah. Baik kok iso merayu penyiar lah street jarine Randi. Jarang ojo senggrang-senggrang suarane ono parang jaluk ngangkat jaluk mobil Mbak dari mobil. keren kejalan sugete makin keleran Sik. kering ngelumpian banyune makin kerewesan Sik. masih suka teman isun sing kepingin banyu berlian pisan isun sing peduli anak isun angono ngomyan yo podo tangisan mikiri bapake kamu ripe jagalan-jalan Bang, penyiarnya ngoten niku ayu
Ya ayu ya manis kok. Apa wes? Kok wes? Baik kok yang ngerti penyangkrit ya mbak dari Mas Randi. Ya tenan dong. Masa sampeyan tok Mas. Baik nyuwasi wong ayu yo sik padhang ayo mbak. Ya aku ki masih wong ayu ki 34 tahun nang ngarepku ki. Mantene ya macak, pengiringe ya macak, wong peron ya macak. Pensiun Dik orang mana wong ayu orang kedapi mantan Dik 22 tahun. Iya so, nek soleh bojo tak jaman iki ranti yo, sarene Mas Hadi. Yo lek pengen ayu. Nah iku lho. Randi Street itu apa kak? Dari Mas Mustafa, aku loh genahno. Kalau ingin radio rame pengunjungnya ya utama penyiarnya ya harus street dari Mas Randi. Pinter tenan. Pinter Mas Randi, sampai kok rare ini tapi. Heeh. Hadir Banyuwangi, Dewa Asmara, nggih makasih hadirnya. Bahaya bae teko Mas Randi. Ya bareng tak omong nek aku mana wong ayu. Kali pae hadir request getun. Iya, bareng. Kang Kadri, Kempling. Wis 22 tahun orang wis wong ayu ya, orang kedapi mantan. Coba ngetokno to Deren, guys aku dudul welut iki ning kedung ungu jare Cak Jion. Ayo. Kok malah kebayang-bayang lho. Iso dirumati ta penyiar iki Jek Kang Mustafa. Ya kono rumah kono. Ya lek kuat rumati ya rumah. Ya budal. Si kuat rumah ae. Jarene aku dilolone wong-wong iki nganu lek rumati iki nganu ragate oke ngomong jarene. Ya butuh pedak barang ya. Iya. Kesuwun ya, Bang MLE halus semoga mangke iso mudhun sampai jam 16 Wes aku kuat. Aja ngawur rek. Oke, saya Mustafa. Astrid itu penampilan total dari segi fisiknya bos, teko Mas Randi. Lah, ngomongnya rumahno. Engkau paling mari ditransferi menghilang dari Kang Mustafa. Ya ampun. Gak tau jalan ditransferi ya dah. Bakule tak jak nyuluh welut oleh tambah dari Papa Boyo. Kono terserah kono tak kono no. Mau jak tandur aku ya diam ae. Iya dah. Wong aku ki wanita serbaguna. Iki ning ndi-ndi dijak ning ndi jak nyapa-nyapa ya ae. Oh di DM ae gak bales kok jare Kang Mustafa. Ngene. Apa nih? Ayo apa kono berpresen bae son. Apa ya, Bang? Jadi hati. Hati-hati. Mun jalan ketun tak wae jadi hati. Meh padha iku kan. Hati-hati ini sepundi, Bang. Nih kita campur sari. Heeh. Artis Poli ini bosnya Kanjeng Ratu, piye? Artis Poli ini bos Kanjeng Ratu dari Mas Randi. Coba iso nyambung ngono ya insyaallah kan dari Mustafa. Ya ampun ngono. Ya PE tok welut sing rupane member ya Dik Ren dari Cak Jian ya. Kayak welut e gudi ngene ya Cak. Kola isen koyo ngopo. Kaya aku Mbak, ya aku. Lengatane kelak kanca prene. Angger bro. Sama musik dunia Mbak, sama. Lekasane malam bangun tresno. Kono brek. Ya piye? Wong atine dadi ketarine kuya berukon kabeh pindane mimiran mintuna bocah malu merae yen wong urip Tumpulan hujane gede Tuhan jene orang nganti
Mustafa